Ampun. Celuk-celuk iki mang bakso. Tas mari berarti. Loh, lek aku nyotote wis kes mang. Terus aku gak turu, Bu. Kemarin semua iki gak turu. Yo jane waktu ora jak ya Allah. Ya san. Dua mbune rek mbek swedek. Tangan ya iki wingi tak terno ngalor. Iki apa iki bio sik sak tepak. Tapi. Lha iku topping. Yo kae ana popone lho. Topping jambu. Itu jeruk Anu jeruk. Rara no, anu riko iku turu itu. Nek riko Tahu. Wis agire Mas sik. Heeh. Yo yo enak iku nak acare Mbak Rin. Iya. Iki apa? Wingi iku enggak anu cetak terno. Duh enak iku. Kabeh enak iki lho. Duh pas mari No anu mangan. nih, no entek. Aku wingi. Pindo. Yo. Bakso. Heeh. Lah wong ajene udane kaya ngono Ndek cukal banjir. Lah poe. Mbak aku ndelok di Facebook. Mbok lontong sapa Bu gak roh aku. Kae ono ubin opo. Yo ono-ononge bareng. Gak roh iku tapi aku diteri sapa gak roh. Gak usah lontong ku tambah lemu. Sek gas. Tak ngirisi. Tapi aku asine kemana aja nih bayar bakso sih. Hah? Aku kemana aja nih bayar bakso sih. Kan bakso enak. Heeh. Ku saus kecapnya sabelit gampang kok ini. Mancing Cak Mat. Ora. Aku tangine iki mang lak. Eh, Kagek mencoba. Cak Mat. Wis maka sendok tok ae dengar Bu. Kagek Cak Mat. Kamu diparani bangi sepeda iku lho. Bang sepeda. Sepeda sing dewati lho Bu. Oh, rene lapo. Aku kenapa iki? Sing nama kok sepedae. Aduh. Apa sih Mas? Meh hai. Apa omeh maghrib tadi. Anu sing dhewe nama kok lho. Paling ya gak diangsur ta mesti diparani Reni ngono lho. Aku golek lah bener tau. Ayo guys ya, ngajeni kenyataan. Bagus. Tahu betul hati ah. Ayo Cak Mat. Lah iku ajane sing deleh iku. Terus ora kok berkora-kora, ora kok berapa iki langsung dijupuk. Kate tahlil terus sakit tahlil ora. Anu. Terus posane Lah sampean buka bakso pisan. suara aku. Turu wariku. Turu. Buka penting ngopo penting panganan. Ya apa makan. Aku berek. Karena habis makan ya. Untung aku makan. Penonnya dikit aja, 4 aja. Yo wis pira-pira oleh. Enggak tak pikir kate ndek kono mangan ndek kono pisan ya aku. Lah mungkin aku masih ngomong nggowo ya lagi. Lala sama nyelepno. Iya. So dikon nyelepno sih aku ya nyelep pisan ta. 1 kilo. Yes, yo awak berambangi sak meniki. Heeh. Enak-enak. Ya pakai buka Mbak Rin. Mbek lontong pula. Biar mbek wake. Ya kakek. Ya bata, jarne. Sama nyelep. Gak tuku. Kayak wong dodol. Rawuan. Belum ngono. Berambah isak rawuan. Seneng aku nek berapa kali awas goreng kari. Tapi lek dikelo Jadi ana berambang dikelo. ora ning iki sini jangan gede ngono ora jangan. Kayak wong dodol. Kayak wong dodol tenan. Anak lontong gimana? Aku sampe lontong iki. Kok lontong ah? Kak. Sampe kayak iki sih mbek lontong. Monggo madang dulu guys. Tangi turu, guys. Ya Aku apa? utang turu atus. Bangun. Aku kan memang sehat. Kak maksudnya atimu niku aja dicampur iso dhewe. Heeh. Nganu maksudnya ngono lho kok. Ini sampai meler aku. Wes sudah kakek. Wis. Ada sing lari. Kaki sengkari. Iki yo sak panci ta. Aku ku jalan tewel. Di tawre. Iku ro tak bacoki meneh ae tak anu isu-isu.
Tak apa? View. Tetek anune sik tak bodoke maksude. Cuwone ceker ya. Aku di kelatakan iku. Oh iya. Iku. Tapi sapa sing mangan ndek kene Tabara Jaya kayak kelatakan iku. Maksudnya? Heeh. Wis kate umep. Kelatakan Ini kepena aku njaluk sing anu ae. sing kadang-kadang ngomong kelatakan. Ada kawat ya. Wedhe lho piye? Lah cak man boleh kon di. Ada tiga gitu. Lah iki lho Bu kon kelatakan iku iso ya. Nek ndak ana sik kok. Ndi? Tapi ya. Alah. Yo wis dimasak ngono arek. Yu. Pisan. Iku lah ya enak ta. Lah iya mbek tewel, lek arep menisuk sik tewelane tak cacarane menisuk. Iya apa meneh andan mangane? Ya ora. Tewelane kok gumbono. Sik cuma guys. Biar matang dulu. Sik cuma bakal. Awak sok lek iki. Kate adus wis ndelosor wis aku. Oh. Wis tak ngene kok kabeh. Jenenge aku mulai iki yo. Ya kene iki berkatku. Buak oleh. Wah, tak bonang. Ngono kuwi kok tak bakal sego. Lu. Lho kudet eman. Tak lebokno kulkasku. Serane olah-olah. Mbak naik lek arep kena dingetne ya. Lah wong jeroan ambek kentang. Emang lah. Nek sing arep sih Eman. Cilok paling mah. Tak kambalen di cilok aku ngono. heeh. Marono dicari lontong jangan iku jangane ya jauh aku tak lebokno iku. Mene lek arep di anune. Wah kemen. Toko anu gomul. Engko lak sana tarik yo. Iki kok ngomul. Napa tak ngono mak? Kok paling manganan ibu wis paham. Heeh. Tak pikir abane Riko. Tak pikir abane Riko. Abane opo ku? Ada mabut iku. Lek kamar iki sini ana ngomong cek lek kamar iki lho aku. Gak krungu iki. Aku Gak gak krungu, mau gak krungu. Nah diku kok diceluki wong kupinge dipasang. Oh, cetan. Heeh. Eh, Wong kayak aku metu mang terus abane aku ndek cedek kok metu srek-srek. Nganget sego gorenge mergo nang turun mergo gak metu sampai saprene. ya Allah. Bukan semua paling iku. Burung. Kamu? Oh, lu kedua. Turun vlog. Kedua vlog. Iya tak vlog tak kedori. Gimana? Toko ini. Toko. Jadi orang Ko, setan. Si pasar aja lo. ko. Turu ah. Kayak sosok di vlog yo. Bio lampune. Orang itu lampu nih. Lampune sot berkelip-kelip. Kok apik sih, Rek? Kelap-kelip di tengah-tengah laut. Piran kok? 100.000 ah. 30. Cuy lah kok larang menku. Tapi guys. Ya wes. 50.000. Mau. Lu lah piro? Dan guys api. Ono remote. Dari balik. Biru. Loh, ndi kok gak biru? Iki biru iki. Iki balik rono to. Oh, Sing iki gak kena iki. Kita gawe auto sing iki. flash. Kono lho di adaptor iki. Oh, ngene. Si beta uripane, ita patenan. Kuning. Loh, Kan minta sing iki. Auto iki padha flash iki. oh ngono. Jum. Jum iki apa? Nggih. Jum. Jam iki mumpul-mumpul. Lah iki ora mumbul. Lah ya. Oh wes. Wes iki adaptor. Kudu pas di iku lho.
iku lho. Oh, anu nih adaptore. Hmm. Kok adaptor sih? Oh ngene. Duki kok medeni rek. Iki senja. Oh iya senja. Lah iki raningan kabeh iki. Oh, api. Iku kan diganti warna. Ih, Kayak iki lho, iki pita shopping pindho. Oh, gak iki sing sak warna berarti sing kene iki sing bisa dipites ganti-ganti warna. oh ngono. Heeh. Ndukure ngene. Ndek kene pasang. Kok anu? Lasan mites sing ki lho. Lah yo. Mbok wis gak ngerti kok. Yo. Lho. Oh iya. Ya api iki. Di kono ora ngaran nang lampu ni. Nang iku lho di anu cas yo. Iki kan balik rene ni. Kena ganti warna lho. Tak iki tak pites anu sih. Lho warna. Ki yo. Heeh. Lho. Lho. Sing ki lho ketara. Lho. Ki ayo api kok. Lho ki api. Lho kok api kabeh. Sing ki. Oh ngene guys, yo ora guys. Iki sing tabrakan. Piyo? Lagi warna tetap iki. Api. Duh lah masangnya penuh dengan pakung ini tapi. Lek gak kepengin wanter ngene ya iso di anu dilemotno. Kan nanti listrik kan. Iki iso ke aplikasian. Itu api ya. Oh. Lah aku biasa kan bengi gawe auto iki. Ya Allah wis dipindah maneh Paragon iki. Pira kok kantuk iki? Ada selawe. Enak yo Paragon yo. Oke, sekilo kamar Riko guys. Kalau Grebek tak rezeki berang-berang di ngomongan. grebek kamar Riko. Apa ae isine iki? Kamare wong nom. Oh ya wong gak man bakso ah. Iki. Endi? Ya ampun, digawe nang jero kamar. Mangan bakso iku lho. Mari mangan turono. Oh, alah mangan tak pengen yo. Mangan tembara yo kamar ae. Alah. Opiku. Ya oleh riso barang iku lapo. Iso banyak. Teko ndi? Aku bisa. Iya, astaga. Kirim jo barang. Lah lapo? Lah lapo? Kalau malam Mas he. Kemudian enggak ada. Iki kan sing nggak bagi baju sing situ nih. Heeh. Sing tak tunggu iki urung. Ya. Urung nang ngene. Ya ampun. Ayo. Rokok paling larang iki Marlboro. Gawae karep putihan Marlboro mau masih ora kane larang. Putihan hari iki. Lah ngono ya Marlboro, yo. Ini guys. Biu. Ya ampun kok kakean iki. Ya lah sampean sak piro ngene. Banyak guys. Ya ampun. Untuk meneh Iki lho sopo? Oh iya. Biung sih sak munu kayak iku sak panci lah mang lapo mangan gomole hae. Lah wis salah. Ya ampun. Hah? Ayo boy. Tahu bakso ah? Terus gak kuat aku mari mangan. Yo si roti. Mari unboxing guys. Lah mana sampe ngene iki. Ya Gak panganan sama ini kayak. Ya awas hati putih-putih. wes iku boleh bae sih. Kita kopi. Aku gak kopi. Aku gak ngopi. Iki sampean apa iki kita anu iki meneh oleh ne. Ya walau dong leon gak tukurin so gas meneh mbak. Lancang aku nguri. Alhamdulillah. Aku ngene ya jombi ya Kau ngene. pas kopi tuh kau tertentu. Mbok raup. Jombi ya jombi. Lho lawak kemen sepeda iku. Benar Mas ya. Ya ora lagi kopine sapa kerantapan opo iki? Apa ya? Khusus. Pas. Teh opo kok ngono? Hah? Teh opo, Bu? Teh jen ngono. Herbal. Oh, jen ngono. Oh, tapi lek kerantapan opo? Ora. Son horek iki, guys. Iki guys, tewele guys. Endi tewele? Bisa dijajali. Ya awas ya ono tewel harem iki lho, Ini guys. soalnya. Lu godi. Oh, ya apa guys ngene iki? Tak pikir iki etol tiba iki ya apa tak pikir iki mang anu netol sing gawe nemplekno kartu tol iku lembarin. Mar ucap mata. Tiba iki mang sepet. Sepet. Iya, Rabbul. Apa iku jenenge velvet? Apa?
Mulet. Buset. Oh iya bos karo jenenge Bullfet. Kes. Ngerampok rini. Iki apa ae? Sing iki bakakas iku lho sampe sik bangun meneso ae. Tapi kene iku mang tangi sama aku sing gak ya. Mana kan aku? Kayak mari jam piro ya 2:30 mang lho. Mari nyoto dipentol-pentol kok anu. Kok ngedusi anak sik, pedhok aku alasan iki pentol tak aku mati sing ati. Esuk mang tak takon ngene kabisi. Ya wis kes engko neh. Ayo boleh. Ya mari mangan mulai. Emang gak ngalor ah? Si Mas awak kilo di otas iki. Ya lo, Ya sampai biru-biru lah yo. sini video itu. Dino. Ono aya gendane. Kayak iki dijak nek salah ya mari. Enggak gak meni ya wis anu ya iki kayak rasane meni. Sirong dino. Heeh, rong anu. Labuan iki. Iya, rezeki kok main kulo kaya kan. Kandhani apane ndik lotengi ku aku eling ndek Indosiarku. Pane modho kok. Saking apike omahe. Saking omahe apike omahe. Aku kadang iku apik ngelapi ndek anune iku. Ya anu kok ndek Indosiar. Ndek Indosiar. Bibi ngono. Kayak ndek Indosiar ngene rek aku baru. Kayak persis jam di Indosiar kan aku. Wis. Apa nih ngebal di juluk-julukan itu ya Allah anak pembantunya Indosiar. Kamera film azab ya. Ngamur. Kok isane kok ambil film azab. Di sini jigi Pak. Iku ricik. Laparane. Iya, mangkok sik ditokno wis katene nglebokno mangkok maneh. Nah, aku mangan ku mari asar mang moro kedelok apa keturun. Iku lak tahu sih rerku. Tahunnya wis tak angkut ya. Iya, enggak apa-apa. Anu no cemon, Bu. Anu apa? Jenenge persis Indosiar. Tahu ya jenenge sarap maton. Anu apa? Jenenge paling Dicemplungno ah? Kok cemplungno ah? Makane dhuwur wis anu. Kucing. Persis Indosiar. Bu ana kucinge. Nggih. Niku. Aku tadi bulan nyotot kabeh delok wis tak ngolong ae lah. Apa iku? Kayu kudu anu. Gak boleh begitu, guys. Penak wong. Hus. Mengong dulu. Yung, kaya ngono iku. Yo. Arek iku mosok pentol ya tahune ta. Kau lah pentolan. Kok pelet ya, Bu? Kak, foto anu niku. Tapi ya seneng ya. Lanjane banyu iku ah. Wis aku semari wae. Nada. Mbok sampean iki gak kopi temenan ah? Gak. Nek pengin es kok iki. Kopi terus lah. Es. Apa guys? Gue ya. Kembali itu 1 minggu yang lalu lah ya tak lebih di. Endi ku ah? Iya. Pak. Paragon. Yo sik meni sok peteng kayak godhog tewel mbek bombah. Mana nih Mas? Mau warek. Aduh aku semari ketemu kan boleh mah. Yo kok ada ambek kita bikin yang. Ini kok ini ngecer ya, Pak. Apa nih? Lele panas. Ya boleh apa iki, guys? Guys. Temenan Kak, boy. Wis lagi mbok sak plastik. Wis kok. Terima kasih ya boleh. Terima kasih ya. Dadah, berkah selalu. Dadah. Thank you very much. Oh, gak ngalor ah. Ya wis. Ayo, cak matu. Dadah, assalamualaikum. Salam. Ayo ngalorku. Ya. Viola Rinso meneh Mbah. Guys. Guys, makannya rapatnya ketok guys. Ya wis guys ngono ya. Sik guys. Tak on the way pulang dulu guys. Ya wis oleh-oleh akeh iki mang guys. Hah? Sudah kami balik. Kayak nang maklis wis. Wis oleh-oleh oleh
oleh akeh. Kok angel men ngomongi. Oleh akeh guys. Tekok buka. Terima kasih banyak ya. Buka berkah selalu. Rezekinya banyak. Sehat selalu, panjang umur. Lancar rezekinya. Terima kasih. Wis guys. Wis ya guys, engko neh. Terima kasih sing wis menonton ya. Nanti lagi.